Ewu, menika badhe dharma wisata ten pundi nggih? Kok dharma wisata kados pundi to, Dek? Lah, modele ya ampun. Wah, iki ketoprak ngendi iki? Iki Elsi ngendi? Kur. Lah, iki meneh ngendi? Iki sapa? Ya jeng pados. Anu to sebutir nasi. Sebutir nasi. Iya. Wah, niki lah iki ngene. Nek tak sawang kuwi modelmu iki. Kene lho. Eh, aku ora ngopo-ngopo kok. Aku wis disuntik rabies. Ini ngene maju-maju. Maju. Eh. Tak rusak muter anak iki. Kados pundi? Wonten apa? Wonten dawuh? Ya, ini tak sawang-sawang. Modelmu mesti ngene iki kan kaya penari iki. Nggih, leres. Iki apa kaya penari-penari tayub ngono kae? Nggih, ngaten iki nu, penari tayub ledek. Menika ledek sedanten, Den. Ngersani. Wah, ora go ketheke ya. Lah niki ketheke ten mriki. Niki kingkong mboten ketek. Kingkong. Lah kingkong kan nggih ketek gedhe to, Den. Wah, senengane ngepaske. Lah niki ngeten lho. Dara kula niki nembe sungkawa sedih. Darane kang pundi? Niki ndara mboten saka. Oh, niki lho, ndara kula. Niki. Menika bendaranipun. Nggih. Nggih, lajeng. Nang nembe susah. Susah. Sedih. Oh, susah. Nggih. Anu, butuh hiburan. Nggih. Nah. Betul. Masuk. Masuk. Pas. Masuk. Ya ngono to, Jon. Nek kok Jon. Ndara Jon. Karep ngoten nanti, Den. Wah, ya sedih. Nggih, tapa bisu. Mbok. Niki kula nyuwun tulung sanget. Nggih. Mbok. Eh, ki ngopo? Sedih. He. Aja mbok ngonoke. Mbok menawa nek tak hiburi, kan aku pria penghibur. Mbok kula nyuwun tulung, ndara kula dipun lelipur. Saged, nanging enten Mati ya, jak manuk-manukan. Mana-mana duit. Gampang. Masalah duit mengke sing anu kula. Saestu. Sing ngatur niki, keuangan niki. Tenan lho nggih. Destia no aku lho. Ora iki lho critane ning kene iki lho. Oh iya, bendarane kowe. Bendarane mengke kula. Mengke beres. Nggih. Saestu nggih. Saestu. Nggih, menawi mboten. Mungkin jenengan hibur guyu sak matine. Heh. Guyu sak matine. Enak banget tuh ripe. Sama marah ya yu. Jadi nek nengane berita mati karena apa? Tertawa. Nggih, saged nggih. Nggih. Sak menika. Apa sesuk? Sak menika mawon. Menika wong swidah, Den. Swidah. Nggih. Niku mangke ndas mboten. Sing swidah ora lan mboten. Wong 5 swidah. 6. Eh sing liyane niku ijin, sakjane niku enten swidah. Nggih. Lah mengke jatahe nggih swidak. Soale komunitase niku wong swidak. Nggih gampil. Oh. Iya. Pak mule, pamu gak. Saget to, dilrien. Oke. Eh kan gak dile lho. Nah, tak isah. Piye? Ambune yo. Wong wedok. Semangat yo. Ambune kantil. Ngaten nggih. Sak niki saget? Saget. Bos. Eh, bos. Ndoro. Nyuwun ngapunten. Menika kula tanggapke jaran dur. Eh, kok jaran dor to, Den? Tayub. Tayub kok. Nika kula tanggapke terop. Tayub. Tayub. Tayub nika mungkin saged menghibur. Nggih, mugi-mugi jos. Eh, dorone adalah kita apa bisu. Iki antara sedih apa kena santet bisu. Ora sedih sungkawa lagi. Nggih, monggo langsung. Monggo. Nggih, ayo ayo ayo. Thank you.
ngalami hamba parwa hatiaranmu wong ayu kula pun galuh Candra Kirana sinuku sapa galuh Candra Kirana Kakang Patih sapa Kakang Patih galuh Candra Kirana meniko wadon sing ana ing sangipun apa
mau aimu lho. Sopo iki? Ya calon garwaku, Dewi Galuh Condro Kina banjur kowe arep ngopo? Oh, Dewi Galuh calon. Isih calon. Calon. Yo. Hmm? Dasar para nyoto. Isih calon kuwi yen tono tetembungan sebelum janur melengkung kuwi bisa dadi duweke sapa wae. Yo to Teh. Terus suwun Patih Jaya Kamerun lak yo ngono to Teh. Saiki mangerti yo yen to jenenge sun wis telung hari kuwi gimpen-gimpenen marang Dewi Galuh Condro Kirono. Dewi Galuh Condro Kirono kuwi wis tumurun ana ing jroning gimpen tumurun ing Jaya rungokno banjur kuwi ndes diopo marang Galuh Condro Kirono. Yen to Dewi Galuh Condro Kirono kuwi bakal tak gateke garwa Prameswari. Mula aku ngrampet para wadya bala sanggelan papan iki bakal nglamar putri ana ing Daha Raja Ndawa. Dudu Daha Karanganyar lho ya. Piye? Mangerti yo. Iki ngono wis dadi calon garwaku. Ento jeneng siro wani ngerebut yo aku kang dadi tandinganmu akal tak koi pati yo saya kapi-api anaten bae calon garwamu lagi calon ulung no maran pun panjenengan ingsun kue jalo opo bakal tak sembadani Raja Brana Prabu Klono Jaya iki wong kang sugih Raja Brana. Prajurit sagelar papat sing pinter anggone ulah gegladen aman bakal tak ulungake yen to kowe iki gelem ulungake Dewi Galuh Condro Kirono. Ora bisa. Aku ora bakal ngulungake Dewi Galuh Condro Kirono. Bakal tak kukui nganti utahe ngludira. Beyuh, beyuh. Durung dadi calon garwane iki wis nganti kaya ngono. Yen ora dadi weko lara lho ati. Apa ora ana wong wadon liya kajaba Dewi Galuh Condro? Lho ora ana. Amung Galuh Condro Kirono kang ana ing sajroning atiku. Pan. Ayo, saiki ulung no marang panjenengan sun opo sirahku kang bakal dadi kesetting Prabu Klono Jaya yen kaya mangkono klakon kang dadi pangajabmu kowe. Oh,
Thank you.
Demikian sajian dari Matra Talia Art, luar biasa. Dan kami mohon Ibu Anis beserta jajarannya mungkin bisa untuk naik ke depan untuk foto bersama dengan Matra Talia Art. Dan kita sambut ketua dari Matra Talia Art, Bapak Destian Wahyu Setiaji MSN. Dan komposer malam ini adalah Rudy Punto, luar biasa. Mungkin teman-teman yang di tengah bisa buka dulu. Monggo teman-teman pengrawit bisa untuk maju ke depan. Mas Punto juga bisa untuk maju ke depan untuk diambil gambarnya, ya. Dan di sini sudah banyak sekali kamera dari CCTV Satlantas ada juga. kamera nih loh. CT scan juga ada, ya, monggo. Ya. Sini Mas Punto, wah. Luar biasa, tepuk tangan lagi untuk Mas Punto. Wow. Teman-teman pengrawit maju yuk, semuanya maju. Ya, golongan hitam yuk, bisa maju ke depan, ya. Monggo-monggo. Nah. Oke, nanti kalau ruangannya kurang, sokongnya digeser sedikit, ya ta. Geser sokong. Nah, maju-maju depan aja, teman-teman pengrawit depan. Sini. Depan-depan sini. Nah. Monggo-monggo. Kameranya cukup enggak, Mas? Cukup ya? Oke. Mungkin kalau enggak cukup, kamera bisa mundur ke Green Mall. Nanti ada. Ya? Oke. Bisa lihat kamera? Jon-jon ke mikro sithik, Jon. Nah. Rasa. Ya, ada foto. Oke. Sayangnya yo, tanganmu gini yo, John. Gini gitu. Oh, formal toh, ya. Foto itu diatur kok dili. Angel tenang. Sayangnya yo. Iya. Kelo. Gue udur, gue ngapain tau gue. Iya. Terus apa nih? Oh, Yael Mata Teraya ya, ya. Ayo Mas Des, Yael Mata Teraya, ya. Pimpinannya. Ya pimpinannya. Iya. Sak jeke urip ngene ya. Matra Teraya sak jeke urip. Tangane ngene tapi. Sak urip ajek. Angel men. Yo. Latihan sih. Matra Teraya sak jeke urip ngene ya. Yo. 1, 2, 3. Oh aku ya goblok. Si. Kesel tadi. Ya, 1, 2, 3. Matra Teraya sak jeke urip. Nah. Si. Wis Mas. Oh iya, baleni Mas. Ki mau latihan kok soalnya. Iya. 1, 2, 3. Matra Teraya sak jeke urip. Tepuk tangan yang meriah. Dan terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Ibu, teman-teman yang sudah hadir. Jangan kapok bersama dengan kita. Oh, mungkin ada yang mau minta foto, langsung maju aja. Sini, monggo. Dan demikian sajian untuk malam hari ini. John, maju ini, John. Ini adalah gelar budaya Surakarta 2024. Dan saya temannya Abi Boy. Dan saya temannya Gendon. Mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.